Alah wek, Cuk. Kok usah perengut-perengut kon. Dah, Cuk, rumangsane awakmu tok ta sing mumet. iya gak duwe duit Coba nek duitku akeh, pasti ono sing ngelem ganteng. Makane nek pas duwe-duwe iku investasi, ngutangi tanggane misale. Engko nek gak duwe duit kan iso ditagih. Iya, moro sing diutangi gak duwe duit pisan. Enak lu gue jejer kene ae wis moroan. Iya, ruane gak duwe duit. Lah. Sesuk pas bayaran tak celengane ae. Ben gak koyo ngene. Alhamdulillah bayaran 4 juta. Cek ke Shopee deh, wis tak dikek keranjang ya. Check out. Check out. Cek rokok. Balik. Nang warung. Titip yo. Isi ae. Yo isi sing rasa juwet. Ojo gajah baru, kan bayaran kok. Pokoke gajah baru iku lho. Cak, bakso yo, 5. Rasaku sik wingi ae nopo 4 juta deh. Saiki kok kari 300. Cukup paling gawe 25 hari lagi.